ati supere.
bukan tapi nyumbuh kas paling tekan popo las lampu was katip aku nari sarito kaki nampak ini asak wiban sindo putro ingkun suju asuk matikur kenari panah berlomo katip akan sak uji utang sak sak kalis ing sakti kono yo gusti ingkang mulya kanthi sinar kukusing duka kang tumeng mugia saged kalampah kangge yo kanthi mujo teteke ati panjenengan tentreman kasebatan lulus raharjo karis ing rubidu satemasa gat memayu hayu ning sasuk miwah pepayu hayu ning sasuk
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tur, tur, tur.